Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa bihi nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh sesepuh ingkang satu hudahat kinabekten, para bapak, para ibu sagung para rawuh, para lenggah sedaya, keluarga ageng Muhammadiyah ranting bangun jiwa timur ingkang tansah minulya. Linanggung dumateng sedaya pangarsaning pimpinan ranting Muhammadiyah bangun harjo timur ingkang tansah kawula hormati. Lagi bangun jiwa. Kula mau matur napa? Niku tandane bareng ngisi mriki njur ngisi mriki kan. Bangun jiwa timur ingkang tansah kawula hormati. Rencang-rencang pangarsaning takmir Masjid Al Mukminun pinangka tuan rumah ingkang tansah kinurmatan. Puji syukur pangalembono kagunganipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan dhateng panjenengan kula sami awit nikmat peparingipun enjang menika panjenengan kula sedaya dipun keparengaken rawuh saha tindak wonten ing majelis ingkang minulya menika. Saestu mugi-mugi tindak lampah enjang menika Allah Subhanahu wa taala tansah maringaken ridhanipun sahingga purwa madya dumugi wusananing majelis mugi tansah kacathet dados amal kesaenan kita sami. Amin. Sholawat salam kajiwa kasalira katetepno dhateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu para rawuh sagung para lenggah gemeni wekdal kula matur mboten sah kathah-kathah amargi lingsah saha gendhesipun tasih kathah. Mangke mindak kedangon lan alhamdulillah bilih kala wau luar biasa pembagian door prize menika. Sepisanan kula mboten ngira nek pertanyaane kertu door prize sing kekumbah. Niku nek mboten Ustaz Suratmin mboten saged damel pertanyaan ngoten niku. Ternyata nggih pun wonten paling wau sakderenge pun omong-omongan. Dadi mboten niki meng geguyan lho nek niki mboten. Kejawi menika ibu bapak alhamdulillah kita bersyukur dipun paringi sehat pun paringi sempat saged rawuh saha tindak wonten ing majelis ilmu ngaten menika kelangkung majelis ilmu ingkang sareng-sareng kita laksanaken wonten ing salebetipun wulan suci Ramadan. Mugi saestu kesaenan panjenengan kula sami kelangkung tikel matikel. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu menika istimewa sangat. Kejawi wonten door prize menika Ramadan ingkang istimewa. Liripun kados pundi krana ibu bapak awakipun piyambak sampun ngraosaken bilih Ramadan wekdal-wekdal kawuri menika raosipun Ramadan kasebat mboten normal. Nun sewu, 2 tahun sebelum Ramadan tahun ini
menika raosipun benten sangat. Kepara kula mireng wonten ingkang bengak-bengok Bapak Ibu. Rumiyin. Piye iki? Ramadan ngopo-ngopo ra entuk. Traweh ra entuk. Ngaji ra entuk. Buka bersama ya ra entuk. Neng masjid ya dibatesi. Nah niku wonten riyen kalih taun kawuri menika awal-awal pembatasan protokol kesehatan menika lajeng bengak-bengok ngoten niku. Nah kula berinisiatif lajeng tak titenane sesuk sing bengak-bengok kae wayahe dientukke tekan masjid pora. Lah jebul bapak-bapak bareng niki diparengken wonten kelonggaran-kelonggaran ingkang mawerni-werni, ingkang bengak-bengok niku jebulane nggih ra tau menyang. Lah niku rak berarti riyen nggih menggo serem-serem to niku kira-kira. Nah artinya apa? Keistimewaan Ramadan tahun ini insyaallah Bapak para rawuh kondisinipun virusno sampun melandai, mudah-mudahan semakin membaik sehingga insyaallah awakipun piyambak menika kesyukuran kita mudah-mudahan tahun ini adalah Ramadan yang terbaik untuk diri kita. Amin ya rabbal alamin. Niki ajang pembuktian. Allah pun marengken, kondisi sudah memungkinkan, tinggal bagaimana selanjutnya kita mengoptimalkan. Nah, sehingga ibu bapak jamaah sekalian rahimakumullah, kita badhe nglajengken setunggalipun kajian ingkang magepokan kalian amaliyah pokok wonten ing saklebetipun Ramadan. Kersanipun 10 hari terakhir menika awakipun piyambak saged maksimal anggenipun nindakaken pangibadahan. Niki pun ajeng bodho Bapak Ibu. Buktine napa? Buktine masjidipun mulai sepi. Sing rame pundi? Pasar. Oh berarti pun tekan riko. Oh dereng. Kok ngerti? Biasane ngoten iki. Mboten ana apa niki hikmah sedaya kok. Kula critaken bilih panggenan kula 2 tahun kawuri niku tarwehipun mboten normal, Pak. 5 titik kita bagi, padahal biasanya melumpuk ten masjid niku. Namun bersyukur alhamdulillah sinaosa ten wingking gereja di belakang rumah sakit non muslim yang besar, tapi selama 2 tahun kemarin tarweh kita menika ten masjid niku mesti mbludak Bapak Ibu. Niku kesyukuran kula ingkang luar biasa. Kenging napa kok mbludak krana le salat niku jarake 2 meter ngoten. Dadi tiyang lho niki ya disyukuri lho Bu. Nggih, tesih saged ngoten niku. Sing tindak wong 20 wae masjide. Nah, niku nek ten riko ketat sangat awal-awal nih. Pak Suratmin nate pinarak salat wonten ing masjid panggenan kula. Nah, menapa kemawon amaliyah pokok wonten ing salebetipun Ramadan menika Ibu Bapak ingkang sepisan, monggo sareng-sareng wonten ing wulan suci Ramadan menika syukur mangke menika dados amaliyah ingkang istiqomah, monggo kita tingkataken ibadah salat panjenengan kula sami niku sepisan. Kenging menapa salat menika dados amaliyah pokok, setidak-tidaknya Ibu Bapak kenging menapa salat menika dados amaliyah pokok krana ingkang sepisan bilih salat menika perkawis ingkang menentukan dalam kehidupan seorang muslim. Bapak Ibu nuwun sewu, bejolan wilujengipun pribadining muslim menika dipun temtokaken dhateng salatipun. Getun saha tunanipun pribadi muslim menika nggih gumantung salatipun. Saengga salat menika kelebet ibadah ingkang sanget-sanget pokok tumraping panjenengan kula sami. Inna awwala ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamah min amalihi salatuhu fa in saluhat faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasara. Hadis menika dipun riwayatkan dening Imam Tirmidzi mengatakan bahwa hadis ini hasan, menawi An-Nasai
kalian Tirmidzi nomoripun 413 menawi An-Nasai 466. Al-Hafiz Abu Thahir ngendikaken hadis menika sahih. Sesungguhnya amalan hamba yang akan dihisab pertama kali di hari kiamat adalah sholatnya. Jika sholatnya baik, maka dia akan mendapatkan keselamatan dan kesejahteraan. Namun sebaliknya, jika sholatnya rusak, maka dia akan menyesal dan merugi. Nek apik sholate bejo wilujeng gesange, nek rusak sholate getun saha tuna tiyange. Niku alasan yang pertama. Alasan yang kedua, kenapa kita harus senantiasa meningkatkan ibadah sholat kita? Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, krana sholat menika setunggaling bab ingkang saged nggayuh pangapuraning Gusti Allah. Niki penting. Nun sewu, awakipun piyambak rumaos pinangka anak putune Adam niku kebak salah, kebak lepat, kebak dosa. Onten ingkang ngaku mboten duwe dosa. Coba ngacung beras loro wis. Beras loro ibaratnya nggih nek wonten sing ngaku ra duwe dosa. Wonten. Kok kaya rada pripun ngoten iki. Nah ternyata Bapak Ibu, salat panjenengan kula sami menika dados tunggaling srana nggayuh maghfirahipun Gusti Allah. Langkung-langkung wonten ing salebetipun Ramadan menika nuwun sewu, Ramadan dipun wastani Sahrul Maghfirah. Ing antawisipun nami-nami dari bulan suci Ramadan, salah satu diantaranya adalah bulan Maghfirah utawi pangapura. Langkung-langkung nun sewu dipun emutken menika Bapak Ibu kalian Qatadah rahimahullah. Siapa saja yang tidak diampuni di bulan Ramadan, maka sungguh di hari lain atau di luar Ramadan ia pun akan sulit diampuni. Mila kula matur, kenapa salat? Krana salat menika saged nggayuh maghfirahipun Gusti Allah. Langkung-langkung wonten ing wulan ingkang kebak maghfirah menika, Qatadah rahimahullah ngendikaken nek sasi Ramadan sing kebak pangapura mawon kok awake dhewe ngantek mboten diapura kalih Gusti Allah, maka di luar Ramadan kita pun akan sulit mendapatkan ampunan itu. Nah salah satu caranya adalah dengan sholat. Kenapa? Nun sewu dipun ngendikaken dening Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bismillahirrahmanirrahim. As-shalawatul khamsu wal jumu'atu illa jumu'ati war ramadhanu illa ramadhana mukaffaratu ma bainahunna idza tanabal kabair. Antara sholat yang 5 waktu, antara Jumat yang 1 dan Jumat berikutnya, antara Ramadan yang 1 dan Ramadan berikutnya, di antara amalan-amalan tersebut akan diampuni dosa-dosanya selama seseorang menjauhi dosa-dosa besar. Hadis riwayat Imam Muslim nomoripun 233. Saya Bapak Ibu, antara sholat 5 waktu kita, subuh, duhur, tekaning asar, asar tekaning maghrib, maghrib tekaning Aisyah, nindakaken gangsal wekdal saha salat sanesipun menika kelebet amaliyah ingkang saged nggayuh maghfirahipun Gusti Allah. Maka tingkatkan salat kita. Mila nun sewu, pokok pentingipun kenging menapa meningkatkan ibadah salat wonten ing salebetipun Ramadan. Satu, karena salat adalah perkara penentu kehidupan seorang muslim. Yang kedua, krana salat menika nun sewu srana nggayuh pangapuraning Gusti Allah. Lajeng ingkang angka 3, kenging menapa awakipun piyambak menika kedah ningkatken ibadah salat wonten ing salebetipun Ramadan menika. Krana ibadah salat menika pinangka tandha pemisah antara orang yang beriman dan orang kafir. Niku cetha kalimatnya. Nun sewu ten setunggalipun hadis menika.
Pemisah antara seorang hamba dengan kekufuran dan keimanan adalah sholat. Apabila dia meninggalkannya maka dia melakukan kesyirikan. Hadis riwayat At-Tabari dengan sanad sahih. Syekh Albani mengatakan hadis ini sahih. Mula Bapak Ibu nek wonten tiyang sampun wantun nilar salatipun, nggih sampun, berarti dia mendeklarasikan diri bahwa dia adalah orang kafir. Neng niki cukup tinggi cambuk pribadi, ampun tinggi mecut wong liya. Ngerti ra salat kafir ya lek kowe lek. Jane sok kerengan nek ngoten niku. Cambuk pribadi saja. Nggih. Nah, saengga Bapak Ibu sareng-sareng monggo sepisan malih kita tingkatkan ibadah salat kita. Pitakenan salajengipun dos pundi caranipun meningkatkan ibadah salat menika. Bapak Ibu, kalimat meningkat niku tegesipun bertambah. Sehingga artos saha pangertosanipun monggo sareng-sareng selami Ramadan menika ampun namung nindakaken ibadah salat fardu gangsal wektu kemawon, namung sareng-sareng gemeni saha nekuni monggo kita kepi tindak lampah ibadah solat menika kanthi ibadah solat sunnah kita. Itu artinya meningkat. Kados contoh saumpami kaitanipun kalih sunnah niku babagan tarawih kita. Monggo sareng-sareng tarawih kita menika kita gemeni, kita tekuni. Kula husnudon insyaallah tarawih awal rumiyin ngantos semangke akhir insyaallah mudah-mudahan sedayanipun saged tatas anggenipun nglampahi saha nindakaken. Amin ya rabbal alamin. Nun sewu. Trawehipun tesih kebak nggih sak menika. Di masjid-masjid kita masih penuh nggih. Alhamdulillah. Monggo menika kita gemeni, kita tekuni krana menapa menika amaliyah ingkang pokok. Sinaosa menika matur menika kaitanipun kalih ibadah sunnah, namung jangan sekali-kali mengke ibadah sunnah menika. Langkung-langkung nun sewu Ramadan niku syahrul ibadah. Bulan ibadah. Maknanipun menapa? Amaliyah sunnah kaganjar wajib, amaliyah wajib katikelken dados 7 dosa tikelipun. Maka tarawih kita monggo kita estoaken. Monggo badhe pun tindakan awal waktu niku nggih istimewa. Badhe pun tindakan seperti gawekdal nggih niku istimewa. Engkang kulinten berjamaah isya wonten ing masjid lajeng lanjut jamaah tarawih niku nilai syiar dan dakwahnya juga luar biasa. Krana menapa nuwun sewu biasaken lare-lare lajeng sasarengan makmurkan masjid niku nggih di waktu-waktu seperti itu. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah, awakipun piyambak gelisah menika selami kalih taun. Ingkang kagungan lare-lare alit niku le sekolah do mboten normal nggih. Peradabannya mau tidak mau ya harus kita bangun dari masjid. Sebab nopo? Ten sekolahan mereka interaksi pun sangat terbatas. Saya ini nuwun sewu lare-lare sekolah niku andalanipun HP lho Bapak Ibu. Jadi buku sing kandel niku iki ora tau diwaca wong nek wonten tugas saking sekolahan sing tekoni bapakne, Pak, niki soalé ngeten goleki wae nang Google. Kan cepet to nggih ngeten niku. Nah, artinya mengajarkan anak-anak itu nggih nuwun sewu daya baca kepada buku rendah, tapi instanipun HP niki. Nah, saya nggak membiasakan mereka menumbuhkan karakter mereka di masjid itu begitu luar biasa. Mila sonten-sonten niku saumpami mereka ikut derek tarweh makmurkan masjid, monggo Bapak Ibu niki kita sikapi dengan bijaksana. Nuwun sewu, kula pengen tanglet. Kehadiran anak-anak di masjid niku menentramkan napa meresahkan? Kok rada ragu-ragu. Meresahkan napa menentramkan? Menentramkan Bapak Ibu. Gitu. Menentramkan. Lu sebab napa kok nentremaken? Berarti harapan kita atas kemakmuran masjid kita itu akan panjang. Sebab nek awake dhewe sesuk niku pun boten nonton, sing neruske makmure masjid niku nggih putra putri panjenengan kula sami. Maka kehadiran anak-anak di masjid jangan dianggap mengganggu. Kan kadang kala wonten sing sok ora paham niku lajeng
kehadiran anak-anak dengan segala dinamikanya. Lho nek cah cilik niku rak ya dinamikanipun geguyon peplayon. Oh ngandel ra gitu. Lagi tak ceritake nih. Tapi enggak apa-apa ya, itulah dunia anak-anak. Saya anggap ini menjadi penentram jiwa Bapak Ibu. Nek sing mlayu mung bocah rapopo, nek mbokne iki lho. Kok mlayu iki? Bukan itu Bapak Ibu. Kulo seneng saestu lho, lahir batin nek wonten lare-lare datang di masjid dengan berbagai dinamikanya, geguyon, peplayon, guderan lan sak piturutipun tentrem ati niku rasane. Wong niki sejak zaman Kanjeng Nabi nggih pun nonton. Ketika Hasan kalih Husain menika peplayon lajeng munggah gegere Kanjeng Nabi, kamangka Kanjeng Nabi nembe imam niku tidak dilarang, tidak dimarahi. Mila Bapak Ibu nun sewu, formulasinipun awake dhewe kudu paham bilih nek lare-lare hadir di masjid itu adalah bagian dari ketentraman hati kita. Jo nganti awake dhewe walau bocah iki nek melu traweh mah ming marake rame ora kusuk. Sesuk anu Pak Ratmen kula usul cah cilik-cilik niku le traweh dipisah mawon nggon kece rada peteng dedet napa pripun. Lah niku bagian yang tidak mengajarkan mereka untuk cinta masjid. Biarkan mereka datang ke masjid. Nggih. Jangan dimarahi, ning dikandani. Nah, caranipun ngandani Bapak Ibu wonten metode. Nek lali-lali niku nembe peplayon, nembe geguyon, nembe gojek kok langsung jenengan kandani, biasane le mandek, le leren, le geguyon niku ya ming pas dikandani niku. Bare mengke dibaleni meneh. Kenapa? Karena secara kejiwaan anak-anak ketika geguyon peplayon rame niku kondisi jiwanya sedang tidak stabil. Lah ahli jiwa anak-anak mengatakan nek kondisi kejiwaan anak-anak niku dereng stabil kok dikandani, biasane nasihate niku mental. Jadi nek cah cilik-cilik niku nek nembe kondisi kejiwaanipun nembe boten stabil kok dinasehati niku ora masuk. Contoh nembe nangis nggugu krana kagol napa kok jenengan kandhani, biasane nasehati niku ora masuk. Kenapa? Kondisi hatinya sedang tidak stabil. Nembe seneng-senenge peplayon geguyon njur dikandhani le aja rame le mandek ning bar niku baleni. Kenapa? Nasihatnya tidak masuk. Nek cah cilik biasane ngoten niku. Lha kok cah cilik wong cah tuwa mon ngoten niku kok. Nek lagi seneng-senenge dipenggak niku mesti merengut, Pak. Nah, sehingga kapan niku le ngandani lare-lare niku nggih lare-lare niku le ngandani ketika kondisi kejiwaannya stabil. Kapan kondisi kejiwaan stabil? Salah satu kondisi niku ketika anak-anak kita sedang mau tidur. Nun sewu nek tiyang Jawi le mastani rem-rem ayam. Setengah tilem, setengah dereng. Niku kenapa stabil? Karena kondisi otak sadar kali otak bawah sadarnya niku lebih dominan otak bawah sadarnya. Nah, biasanipun nasihat itu akan disimpan di otak sadarnya. Mula nek lari-lari ajeng bubuk nika, kita dekati mereka, kita dekatkan bibir kita di telinga anak kita, sampaikan nasihatnya sejelas-jelasnya. Le, sesuk meneh nek ning masjid aja peplayon. No, sesuk meneh nek traweh aja gojek. Jauh lebih efektif niki. Niku nek kalih lari, nek kalih tiang sepuh ya aja cerak-cerak kupinge iso dipengkal tenan mangke. Inggrisane kan ngoten kira-kira. Nah, artinya ada treatment ngoten. Nah, silakan monggo badhe pun tindak ken awal waktu nggih luar biasa, badhe akhir wonten seperti nggih dahsyat. Yang terpenting gemeni tarawih niku wiwit awal ngantos akhir. Satu. Yang kedua, tingkatkan ibadah sholat kita. Menopo kejawi fardu monggo jangkepi rawatib kita. Nun sewu, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika paring pangandikan. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, dugi jam 7:30 nggih. Kula stani nek kan buka ten mriki sisan ya. Ning nek tekan 7:30 pelakon buka ten mriki mangke. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabiullah sallallahu alaihi wasallam, man shalla fil zaumi wa lailatis natai asrata raq'atan tatawuan banallahu lahu baitan fil jannah.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, siapa yang sholat sunnah dalam sehari semalam 12 rakaat, maka Allah telah membangunkan untuknya rumah di surganya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, Imam Muslim, Imam Abu Daud, Imam An-Nasai, Imam Ibnu Majah dari sahabat Ummu Habibah. Bapak Ibu, 12 rakaat sholat panjenengan kula sami sedinten sedalu niki ingkang dipun maksud sholat sunnah rawatib. Sholat sunnah yang waktunya membersamai datangnya sholat fardu. Saged pun tindakan saderengipun sholat fardu niku naminipun rawatib qobliyah. Saged pun tindakan sakbibaripun sholat fardu niku naminipun rawatib ba'diyah. Nopo fadilahipun? Siapa yang melakukan sehari semalam 12 rakaat niku, banallahu lahu baitan fil jannah, Allah akan membangunkan rumah untuknya di surganya. Rolas rakaat niku nek keteranganipun Kanjeng Nabi dari hadis riwayat At-Tirmidzi lan An-Nasai, 12 rakaat niku 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum duhur, 2 rakaat setelah duhur, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Niku rolas rakaat. Mboten sah ditulis, mangke kula kirim mawon materi niki lewat Pak Ratwiri. Nah, saengga Bapak Ibu jamaah sekalian, monggo kita gemeni menika. Nah, para sahabat mireng pangandikanipun Kanjeng Nabi, kemudian mereka berjanji, demi Allah, setelah kami mendengarkan kalimat ini, maka mulai detik ini hingga akhir hayat kami, maka kami akan melakukan rawatib kami. Jamaah sekalian rahimakumullah, monggo kita tingkatkan. Wonten malih babagan salat menika, salat sunnah di antara azan dan iqamah niku nggih luar biasa. Rawuh wonten ing masjid, wonten malih tahiyatul masjid, rampung tahiyatul masjid kok isih wektu jeda iqamah masih memungkinkan, salat kita insyaallah niku nggih luar biasa. Wonten salat sunah duha, awal waktu, tengah waktu, akhir waktu. Awal waktu niku dipun wastani suruk, 2 rakaat kita dirikan setelah kita melaksanakan sholat subuh berjamaah di masjid. Nenggo sak wentawis lajeng wekdal suruk dumugi. Sak menika suruk menika pukul 6 lebih 3 menit kalau tidak salah. 5.40 berarti dereng diupdate niku. Nek marut napa tarjih itu 6 lebih 3 menit. Nggih, karena subuhnya sak menika nggih ditambah 8 menit. Nah, mangke pukul 6 langkung sekedhik niku lajeng jumeneng salat rakaat 2 rakaat. Fadilahipun menapa? Menika pahalanya setara dengan haji dan umroh yang sempurna. Niku duha di awal waktu. Lajeng pertengahan waktu nggih wantawis pukul 7 ngantos dene pukul 11. 2 sampai 4 rakaat. Para ahli fikih ngendikaken fadilahipun ini adalah perkara yang akan mampu membebaskan musibah diri kita secara umum. Niku tengah waktu. Akhir waktu wantawis pukul 12 ngantek menjelang duhur 2 sampai 8 rakaat. Napa fadilahipun? Pintu rizki yang Allah berikan untuk diri kita. Mila jamaah sekalian, monggo gemeni dicocoke pundi sing paling pas salat-salat ingkang saged kita tambahken kejawi fardu ingkang kita lampahi. Kenapa? Krana niku amaliyah pokok wonten ing salebetipun wulan suci Ramadan. Tingkatkan ibadah sholat kita. Lajeng ingkang angka kalih ibu bapak jamaah sekalian rahimakumullah, sak sampunipun meningkatkan ibadah sholat ingkang nomor kalih, meningkatkan semangat kita menjadi sahibul Quran utawi ahli Quran. Niku nggih amal sing pokok. Jamaah sekalian rahimakumullah, kenapa kita di bulan suci Ramadan kok awakipun piyambak kedah ningkatken semangat kita dados ahli Quran? Krana dipun ngendikaken ten setunggalipun riwayat hadis, bismillahirrahmanirrahim, khina yalqahu jibrilu wa kana yalqahu fi kulli lailatin min ramadhana fayudarisuhul Quran. Malaikat Jibril senantiasa menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada setiap malamnya di bulan Ramadan untuk bersama-sama mempelajari Al-Quran. Terus
asbabul wurudipun, kenapa kita harus meningkatkan semangat membaca Al-Quran di bulan Ramadan, mempelajari kitabullah Al-Quran ten sasi Ramadan, krono saben dalunipun Jibril niku rikala Kanjeng Nabi tesih sugeng niku mesti rawuh manggi baginda Nabi lajeng sesarengan fayudari suhul Quran, mengajak Nabi untuk mempelajari Al-Quran. Fadilahipun menapa? Bismillahirrahmanirrahim. Khairukum man ta'alamal Qur'an wa 'allamahu. Sebaik-baik dari kalian adalah yang mempelajari Al-Qur'an dan mengajarkannya. Mila bapak ibu nek awakipun piyambak niku kepengin dados pribadi ning tiyang ingkang paling sae, kepengin jadi manusia yang terbaik di sisi Allah Subhanahu wa taala, maka dawuhipun Kanjeng Nabi, man ta'alamal Qur'an wa 'allamahu. Mempelajari Al-Quran dan mengajarkannya. Niki insyaallah mudah-mudahan cara menjadi sohibul Quran. Sohibul Quran niku sinten to? Para ulama ngendikaaken sohibul Quran niku tiang-tiang ingkang merasa punya kedekatan dengan Al-Quran. Sohibul Quran niku tiang-tiang ingkang dadosaken Al-Quran menika dados sohibipun, dados sahabatipun, dados kanca kentelipun. Nek cara lari-lari saiki besti ngoten niku gitu. Simbah-simbah mboten ngerti niku besti niku. Nek lari-lari ngerti niki. Jadi Quran itu didadekke besti ngoten. Teman terbaik kita. Sebab napa biasanipun tiyang niku menawi memperlakukan sahabat, nggih nuwun sewu, nek wis jenenge nganggep kanca kenthel, nganggep sahabat niku ya pangandikane dimirengke, nasihate ya ditutke, napa sing didhawuhke ya dilampahi, ra ketemu we kangene ra jamak-jamak. Itulah sohibul Quran. Memperlakukan Quran itu betul-betul dekat dengan diri kita. Nah, Bapak Ibu monggo sareng-sareng kita tingkatkan nih. Nah, menawi para ulama menika paring setunggalipun piwucal bagaimana agar diri kita menjadi sohibul Quran niku ternyata tahapanipun wonten 3 tahapan. Niki kudu dilampahi setunggal-setunggal. Tahap yang pertama, pripun carane pribadi menika dados sohibul Quran? Yang pertama, awakipun piyambak dipun dawuhi senantiasa qiraatul Quran. Qiraatul Quran niku maknanipun membaca Al-Quran tanpa dituntut untuk mengetahui apa yang dibaca. Niku naminipun qiraatul Quran. Dados Bapak Ibu nek awake dhewe maca kok terus sing diwaca niku awake dhewe mboten dong maknane napa, niku mboten napa-napa, niku kelebu qiraatul Quran. Dan nun sewu itu persoalan secara umum umat muslim wonten ing Indonesia, ing mbok menawi wonten ing sak njawinipun Indonesia nggih ngoten niku. Ingkang bahasanipun saben dintenipun sanes bahasa Arab. Niku mesti terkendala secara bahasa. Kenapa? Karena Quran berbahasa Arab. Sementara kita tidak berbahasa Arab. Mula nek wonten tiyang maca kok lajeng mboten ngerti maknane, lumrah niku masuk kategori qiraatul Quran. Apakah amalannya sia-sia? Tidak, Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi asri amsaliha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun walamun harfun wa mimun harfun. Barang siapa yang membaca satu huruf kitabullah Al-Quran, maka satu kebaikan atas bacaannya tersebut, dan satu kebaikan itu akan dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan untuk dirinya. Aku tidak mengatakan alif lam mim itu satu huruf, akan tetapi alifun harfun, walamun harfun, wa mimun harfun. Alif setunggal huruf, lam setunggal huruf, lan mim setunggal huruf. Moco mboten ngerti sing diwaca maknane napa, tetap akan mendatangkan kebaikan. Bahkan satu hurufnya dilipat gandakan menjadi 10 kebaikan untuk dirinya. Bapak Ibu nuwun sewu, niki janjinipun Gusti Allah. Mila gandeng niki Ramadan sudah hari ke-23. Kula husnudzon bilih anggenipun maos Quran nggih. Mudah-mudahan sudah masuk juz 23. Menapa pun selangkung. Wo kalih dosa mboten napa-napa. Nek ibu-ibu 20 berarti bapak-bapak selawe kira-kira ngoten niku. Insya Allah. Krana niki penting sangat. Waduh, kayak kok wis 12 tekan 20 tekan selawe.
Kamu kok aku ki lagi lekas we kok diwaca angele ra jamaah. Jamaah anggere buka Quran tak pentelengi meleset. Wonten ingkang tesih ngoten? Bapak Ibu mboten sah minder, jangan berkecil hati. Ingkang rumaos le maca niku tesih dereng lancar, tesih plegak-pleguk, tesih grotal-gratul, bersyukur Bapak Ibu bilih agami kita menika tidak menilai seutuhnya Anda itu mahir atau fasihnya, tapi kesungguhan kita dalam berinteraksi dengan Al-Qur'an nggih dipun paringi penghargaan kalih Gusti Allah. Wonten ing pangibadah niku kadang kula ngoten niku lho, Pak. Nggih. Saestu. Bukan masalah jumlahnya, tapi masalah kesungguhannya. Bukan masalah saged napa derenge, ning le tenanan kepengin iso niku lho sing diganjar kalih Gusti Allah. Nun sewu, wonten pangandikanipun Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-mahiru bil Qur'ani ma'as safaratil kiramil bararati walladhi yaqra'ul Qur'ana wa yata'ta'u fihi wa huwa alaihi saqqun lahu ajrani. Aisyah radhiyallahu anha mengatakan bahwa Rasulullah SAW bersabda, seorang yang lancar membaca Al-Qur'an dan fasih di dalamnya akan bersama para malaikat yang taat lagi mulia. Adapun orang yang membaca Al-Qur'an terbata-bata di dalamnya dan sulit atas bacaannya tersebut, maka baginya 2 pahala. Hadis riwayat Muslim. Dados Bapak Ibu sing grotal-gratul, sing plegak-pleguk niku ya tetep diparingi ganjaran. Jadi tidak ada yang sia-sia. Keporo malah nek karep kula ganjarane luwih akeh. Wong nek sing lancar ngoten rak ming 30 maca alif lam mim. Alif lam mim 30. Sing plegak-pleguk al lagi al wis swidak niku. Swidak ping 3 180. Niku karep kula nek ten kadis ya ora ono gitu. Ya ning ben semangat lho maksud kula, Pak. Jangan pernah kita lepas dari apa yang namanya Al-Qur'an. Mila Bapak Ibu kesempatan monggo. Nun sewu kula sering cerita nggih. Jadi banyak orang ingkang sampun sepuh niku lajeng menanggalkan rasa malasnya, menanggalkan rasa malunya untuk apa? Mempelajari Al-Qur'an. Kathah to TPA lansia. Kula sering cerita bilih ten daerah Kalisat, wau dalu kula nggih wonten pundi Dagen niku nembe badhe semangat simbah-simbah niku maos belajar Al-Qur'an. Sampai Pak Tamir niku tanget bagaimana dinamikanya mengatasi pembelajaran Quran dengan simbah-simbah. Ya banyak dinamikanya. Sebab nek ngajari tiyang sepuh niku kaya nulis ning dhuwur wedi. Nggih. Kalau ngajari gampang, le ilang ya gampang. Niku nek simbah-simbah dinamikane ngoten. Nek ngajari lare niku kaya nulis ning dhuwur watu. Le nulis wangel ning nek pun ketulis niku limbusak ya rekoso. Nah, tapi tidak apa-apa. Pasir niku ya kudu digemeni. Gitu. Saya niki diajari engko sore lali ya wis lumrah karang ya wis sepuh. Niku mon dereng mangke nek ketemu dengan berbagai kesepuhannya. Monggo Mbah diwaos sing pundi? Sing niku, Mbah. Oh nggih. Sing pundi Pak? Nggih niku. Lah kok cilik-cilik Pak niki tulisane. Nggih, sesuk kula goleki sing gedhe. Bareng goleki sing gedhe, Mbah monggo diwaos. Ngapunten Mas niki kacamatane keri kula. Ya dengan berbagai dinamikanya. Tapi Pak Suradiman niku ten Kelisat niku ternyata saged menekuni, akhirnya selama 2 tahun saking Iqra ngantos khatam niku wisudane 2 tahun. Ketika diwisuda niku dalam hati saya, ketika kula sumerep wonten simbah-simbah do diwisuda niku nganggo klambi kaya wisuda perguruan tinggi niku. Lho saestu niki njak nggo mongkoke teh. Munggah panggung mlaku tunuk ngoten niku topine gondal-gandul niku. Ali direkturnya dipindahi medun nggawa ijazah dalam hati, Masya Allah. Mereka orang tua yang patut jadi teladan. Kenapa? Menanggalkan rasa malasnya dan menanggalkan rasa malunya. Kadang kala ingkang dadosken persoalan boten purun sinau Quran niku nggih loro niku penyakite. Siji memeng, loro iseng. Kamu kan niku rono obate kabeh loro niki. Nek nggo nonton antivirus napa vaksin
Napa memeng kalih vaksin isin mesti laris niki. Covid urung apa-apane nek ini. Padahal Bapak Ibu nuwun sewu. Nek awake dhewe memeng niku pancen ya wis gawan bayi. Arang memeng niku ya wis fitrahe menungso. Nek pun dadi memengan niku penyakit berarti. Maka sekali tempo kita malas itu betul bisa saja terjadi ketika kondisi keimanan kita sedang tidak baik-baik saja, rasa malas itu akan muncul. Nek pun dadi males-malesan, lah niki pun penyakit. Lah niki perlu diobati, carane peksa monggo belajar. Yang kedua, nek awake dhewe isin jangan pernah berpikir malu akan kebaikan. Sebab nopo? Lale isin kalih sinten to? Kalih tangga, kalih kanca, kalih sedulur. Kenapa kita harus malu kepada mereka? Wong swarga lan nerakane awake dhewe niku senes urusane kanca, senes urusane sedulur, senes urusane tangga. Urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Mula Bapak Ibu monggo sareng-sareng tumrap sing dereng niki kesempatan, mari kita membaca, mari kita qiraatul Quran semampu kita, sing penting ampun pedhot kalih Quran. Yang kedua, tahapan yang kedua, caranipun dados sahibul Quran menika adalah bertilawatul Quran. Qiraatul Quran tahap pertama, sing nomor loro tilawatul Quran. Nah, tilawatul Quran niku maknanipun menapa? Maknanipun membaca, mengkaji dan mengamalkan Quran niku ingkang pun wastani tilawatul Quran semampu kita piyambak. Niki definisi ingkang pun paringi dening para ulama kita. Kalau jamaah sekalian, tilawatul Quran niku ya maca, ya mengkaji, ya ngamalke. Mula kula berkesimpulan dateng pangertosan menika, majelis taklim, majelis ilmu, majelis pengajian niku kelebu tilawatul Quran. Kenapa? Karena dalam pengajian, dalam majelis taklim, dalam majelis ilmu niku kan nggih diwaosken kitabullah Al-Qur'an, dibacakan ayat-ayatnya Allah Subhanahu wa taala, bar diwaca njur diterangke, dikaji, kita pahami bersama-sama. Bar niku fase berikutnya adalah kita amalkan. Berarti niku kelebu tilawah. Mula saran pribadi kula nek wonten tiyang ingkang rumaos bacaan Qur'annya agak kurang, nek mireng wonten undangan pengajian monggo diperlokke. Dirawuhi, siapa tahu ini menjadi sarana tilawatul Qur'an kita. Lho fadilahipun niki dahsyat Bapak Ibu. Nek tiyang niku sregep bertilawah Quran, dia akan mendapatkan 4 keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala. 1, dilingkupi rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalih dipun paringi ketentremaning manah. Ingkang nomor 3, dikelilingi oleh para malaikat. Yang keempat, disebut-sebut namanya oleh Allah di hadapan para malaikatnya. Hadis menika nuwun sewu Ibu Bapak jamaah sekalian rahimakumullah, dipun riwayatkan dening Imam Muslim. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatsluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimul sakinah wa ghasyiyatuhumur rahmah wa khafathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man indah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anha ia berkata, Rasulullah SAW bersabda, tidaklah suatu kaum berkumpul dalam salah satu rumah Allah yaitu masjid untuk membaca Al-Quran dan mempelajarinya kecuali akan diturunkan kepada mereka ketenangan jiwa dan mereka dilingkupi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Para malaikat mengelilingi mereka dan Allah menyebut-nyebut nama mereka di hadapan para makhluknya, yaitu malaikat yang di dekatnya. Lho niki keutamaane wong tilawah niku niki. Wis ditresnani, diparingi tentreming ati, malaikat membersamai, jenenge disebut-sebut oleh Gusti Allah ten ngajenge para malaikat. Mula Bapak Ibu manggatosken tiyang niku nek rawuh ten majelis ngelmu niku wajahnya niku tenang-tenang sedaya. Kenapa? Allah berikan ketenangan. Saking tenangnya wonten sing ngantek sare lho. Tenin niku. Dijejeri kok jejer kok anteng banget iki. Jebulane. Ya itu bagian dari keutamaan, mudah-mudahan tidur di pengajian. Ya memang waktu ngaji, waktu khotib sedang berkhutbah niku kan wekdal-wekdal ingkang nyaman gitu.
Kados bapak-bapak kelebet sing matur niku nek pas mboten khotib niku ya anggere khotib niku munggah mimbar terus sila begegah bismika Allahumma ahya wa amut. Lar ngoten niku ngerti-ngerti wis innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Wis amin kayak gitu. Jamaah sekalian rahimakumullah niku keutamaan. Sehingga napa caranipun dados sahibul Quran? Satu, kita baca, yang kedua kita bertilawah, ya maca, ya mengkaji, ya ngamalke. Lah monggo le ngamalke sesuai kemampuan kita piyambak-piyambak. Saking keterangan ten pengajian kita menjadi tahu nek pun ngerti njur ditindakke. Niku kelebu tilawah. Kemudian yang ketiga, kejawi tilawah niku wonten tahap yang terakhir naminipun tahfidzul Quran. Napa niku ngapalke Quran. Lah nek matur bab ngapalke Quran niki Bapak Ibu caranipun boten nonton liya kejawi namung supados saged apal niku monggo sareng-sareng le maca Quran dibolan-baleni. Karena cara menghafal Al-Qur'an itu adalah membaca berulang. Seberapa kali? Ya berkali-kali sampai kita itu betul-betul bisa hafal dan kita jaga, kita rawat hafalan niku. Jamaah sekalian rahimakumullah, kula husnudzon ingkang rawuh niki rak insyaallah penghafal Quran sedaya lah. Amin. Yo tidak harus langsung 30 juz lah, minimal juz 30 dulu lah. Mboten napa-napa. Niku mawon nggih minimal surat-surat ampun pendek pilihan. Gitu. Sinaosa sing dipilih sing pendek-pendek. Ya ndak apa-apa wong niku bagian dari semangat kok. Nek wong ora semangat niku pendek niku ya ora apal-apal lho Bu. Kula tau nyimak maca kul ya ayyuhal kafirun niku ora rampung-rampung kok Pak. Meng mubeng mawon niku sebab napa ora hafal. Ora ngantek tekan lakum dinukum waliyadin mboten. Ning meng mubeng kok ora rampung-rampung to iki batin kula. Gitu. Ternyata salah. Kenapa tidak semangat murojaahnya? Mula ampun ngemengke. Saiki ada apal kulhu kul ya inna niku luar biasa. Keporo nek dadi imam kok le maca cendik-cendik saiki nek imam traweh do disenengi nek ngoten niku. Nek maca dawa-dawa macak rada piye ngono. Wong anggere do rampung buka bersama niku sok mampir nggen jadwal salat imam traweh. Sing imam sapa engko? Pak Radmin, wah, maca suwe nek apalane akeh ya soalé wong walimin misalnya. Niku mengke contoh niku nek kula biyen ngoten. Memang anggere wonten tiyang kok le maca cendhek cepet, wah, semangat sumringahne. Kula ngantek wonten makmum niku le takbiratul ihram ngenteni imame rampung maca Fatihah. Ming pengin nak yenke surat apa sak teruse sing diwaca. Mungkin nek dhek paham niku surate senenge ra jamak-jamak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a. Dari wis tekan a ngoten niku. Lek. Ayo lek iki cepet iku salare. Wong mesti toin terus sing gitu. Kayak anggere surat sing radeng ndek ya wis wah lek wis suwe iki wis rada. Bapak Ibu jangan pernah meremehkan hafalan Quran kita. Seberapapun niku ini menentukan tingkat kita di surganya Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Yuqalu li sahibil Quran iqra wartaqi warattal kama kunta turattalu fid dunya fa inna manzilaka inda akhiri ayatin tarakuha. Ditawarkan kepada penghafal Al-Qur'an, baca dan naiklah ke tingkat berikutnya. Baca dengan tartil sebagaimana dulu kamu mentartilkan Al-Qur'an ketika di dunia, karena kedudukanmu di surga setingkat dengan banyaknya ayat yang telah kamu hafalkan. Hadis riwayat Abu Daud, Tirmidzi, disahihkan oleh Albani. Membaca Al-Quran dengan tartil itu tegesipun membaca Al-Quran dengan pelan-pelan, jelas, makhrajul hurufnya nggih pas, tajwidipun nggih bener. Niku maksudnya tartil. Wallahu a'lam bishawab. Maka selalu senantiasa memperbaiki bacaan itu menjadi satu hal yang mutlak menurut saya. Mila jamaah sekalian rahimakumullah, satu salat, dua meningkat semangat kita menjadi sahibul Quran, yang ketiga nopo
meningkat semangat kita menjadi ahli zakat, infak, sedekah. Niku nggih amaliyah pokok wonten ing salebetipun Ramadan. Kenging menapa Ibu Bapak? Krana wonten setunggalipun hadis. Kula waosken menggah terjemahanipun pun meh setengah songo. Lho nggih mbangane wau rak meh sakniki gitu. Kok campit. Dari Ibnu Abbas yang berkata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang paling dermawan, dan saat beliau paling dermawan adalah di bulan Ramadan. Ketika malaikat Jibril menemui beliau, malaikat Jibril senantiasa menemui beliau pada setiap malam di bulan Ramadan untuk saling mempelajari Al-Quran. Nah, pada saat itu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam lebih dermawan dalam melakukan amal kebaikan melebihi cepat dan lumasnya hembusan angin. Hadis riwayat Bukhari lan Muslim. Bapak Ibu, jeng Nabi niku priyagung ingkang paling lomo. Ning bareng ten sasi poso, lomanipun Kanjeng Nabi niku saya tambah-tambah lomo. Kepara lambah lomane Kanjeng Nabi niku melebihi cepat dan luasnya hembusan angin. Angin ingkang berhembus niku mboten ketok wujute, ora ngerti le teko, ngertos-ngertos saged kita rasake. Nah, secepat itu hembusan angin itu, tapi lebih cepat kedermawanan Nabi daripada itu. Mila Bapak Ibu monggo ahli sedekah itu, kula matur mboten masalah jumlah ning masalah kesungguhan. Saged mawon sing sedekah 10.000 kalih 100.000 ganjarane iso padha. Sebab napa sing 100.000 niki ya pancen le golek gampang. Mula nek ming infak 100.000 niku tumraping dheke kecil. Ning sing 10.000 niki lek golek niku nibotangi meremelek tenan niki. Sinasa niku mung pralambang, nek dipraktekke ya angel tenan nibotangi meremelek niku. Coba pripun ayo. Angel. Tapi ini pralambang. Maksudnya ini betul-betul sekuat tenaga. Akhirnya pun dia bisa menyisihkan 10.000 ya mboten nyisihke, merlokke. Bisa jadi niki nilainya akan sama di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mula Kanjeng Nabi niku berilah sedekah berbuka meskipun hanya dengan sebutir kurma. Mula mboten jumlah. Nek jumlah mesti ora mung sebutir. Niki masalah kesungguhan. Niki masalah le tenanan awake dhewe kepengin menafkahkan harta di jalan Allah. Mula ngantos-ngantos mesem wae kelebu sedekah. Maka sedekah niku mboten didominasi orang yang punya uang, siapapun bisa. Mesem wae sedekah. Lo ngantek onten tiang diliwati kota infak meng desemi. Ngapa elek? Lo cari mesem wewe sedekah. Ya mboten niku maksude niku meng perlambang bilih le nyemplung kene niku ya karo mesem maksude ngoten niku. Mila jamaah sekalian rahimakumullah, monggo sareng-sareng niki pun pertanda nek Pak Ratmin mau sepisanan lenggah niku mergo kepengin mirengke pengajian. Nek duduk yang kedua niku gek ndang rampungno Pak pengajian niku perlambang. Wah, tesih kathah door presipun. Kula dongaaken mugi-mugi mangke kathah ingkang bejo bab door pres niki. Amin ya rabbal alamin. Jebule luar biasa niki bisa menyediakan minyak, bisa menyediakan beras. Kamangka niki barang-barang yang sekarang cukup langka. Ya ora langka ning larang. Ya mudah-mudahan Allah berikan kecukupan atas diri kita. Dengan bersedekah yakin Bapak Ibu ora saya loka. Ning saya kebat. Nek meng lengok lentik wis ending mangke insya Allah. Sinaosa wonten ingkang berkelakar yo nek lengone larang saiki rasah digoreng. Dikendelke mawon niku njak karang yo biasalah wonten sing ngoten-ngoten niku. Kula mboten ndumuk lho jenenge sapa ning wonten niki ibu-ibu do mangkel kalih tiyang niki. Tenin mangkel banget nih, rasa kula sebut jenenge, nek ana sing nyetrakke ya alhamdulillah, dene ora ya ora apa-apa. Mungkin nek berhasil larang ya rasah ngliwet. Sego wong sego niku ya ora apik dienggo wong sing lara gula, dienggo wong sing lara mata, dienggo wong ya ora apik nek ditemplekke iki ya kelet-kelet ra penak nika. Nggih gula barang niku nek larang ya rasah gawe wedang legi wis ben niku njak karang meng wong kepengin ngomong bangane ora omong mula terus omong. Awake dhewe mirengke dongane sing penting muga-muga diparingi cukup larangane kok iso. Nah niku mawon wong Islam niku rasa melu-melu sing aneh-aneh ngoten niku, sing penting husnudzon, mudah-mudahan Allah berikan yang terbaik. Amin ya rabbal alamin.
Monggo kita akhiri ibu bapak, mudah-mudahan taklim kita menika Allah paring ridhanipun, paring berkahipun. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika tansah pinaringan Ramadan yang terbaik dalam kehidupannya. Insya Allah sak sampunipun purna Ramadan, predikat pribadi ingkang muttaqin, pribadi ingkang tansah takwa wonten ngarsanipun Gusti Allah, Allah paringken dhateng panjenengan kula sami. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimis sultanik. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma firil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Allahumma fir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinik wa musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah as'alukal jannah wa a'udzubika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten leresipun saking Gusti Allah, khilafipun saking bodho saha wates kula piyambak. Kita akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.